Cek. Yang lewat aku kelingan ku pegae biyen tak golere ing cagak kebak tulisan warna abang tombok isih suwera ketemu karo dulur-dulur glebek dina iki iso ketemu meneh Pak. Alhamdulillah seneng ati. Iya ya. Acarane Mbah Mun iki. Acarane Mbah Mun. Syukuran ngantenan anak wedok karo Mas Ridwan. Seneng. Wah aku ya melu seneng ya ora, tak pikir iku lho. Njaluk lakon ya aneh ae. Lakone apa to Pak dina iki? Lah ana tek lakone bojone ratu tek mbegenggek iku lho to, Mang. Umuk apa ora kowe? Aku wis bojone Bupati Pati, Mang. Lah aku mang ning ngening kok ning ngening ning iki kali untu sediluk tak delok. Lho iki mang bar ngetoprak kok wis teko kene aku ngono. Iku mang bojone Bupati Pati. Lah iya. Mergo seneng lanangan ra keturutan nganti ditundung minggat karo Bupati Pati. Sing tak seneng iki apa parikane mang lho. Parikane. 1000 geblak dhewe. 1000 geblak dhewe lho. 1000 piye wong malah diobral 10.000 ping 4. Aku ngrawasakno. Tapi yo bener lho nek ndelok gambarane wonge sing dadi
Rorosio. Ah, benere piye? Alah wong bentuk wong wedok anggere model ngene kuwi anggere wong lanang sing ngiler-ngiler. Ketengerane piye ta, Pak? Wong wedok sing setelen niku. Alah gampang tengerane anggere mbok delok bathuk karo lambe karo bokong ora ketara. Lho, ketaranane wong wedok ning kono. Diteni yo cah sing dadi Kencong Sari mal. Kok Kencong Sari. Sari. Rorosio mal. Rorosio. Sing dadi Rorosio. Mbok delok bathuke ya. Bathuke anggere rada amba. Mangul banyak. Rada amba, Mangul banyak, mangul banyak, meleng-meleng. Wis iku mesti wedok lanangan iku. mesti iku. Iya. Wah, iki tak titeni iki. Nah, wong wedok-wedok do nyekeli bathuke gene. Wis sabeno wong wedok-wedok ben do nyekeli bathuke dalah. Iya, lah iya wis. Iki tenan ya. Lah taranane ya iku Dadi siji mang angger bathuke meleng-meleng, nowonong mangul banyak. Heeh. Iku mesti seneng lanangan. Tak eling-elinge, Pak. Aku ndelok bathuke Bu Siti ora. Lah sing nomor loro Nek nggon lambe. ketaranane lambene piye wong wedok nek seneng lanangan? Nek Bu Siti ya tapi gak ngisore, nek dhuwur ya. Lah iku lambene piye? Wong wedok Iya, angger lambene sing dhuwur lincip. lincip. Lincip sing ngisor gedhi ngedamblah. Iku seneng lanangan. Ngono ya. Sebabe apa? Sebabe Mesti angger ana wong lanangan mesti dingenekno. piye? Lambe ngisor cokot. Awe. Mulane iso waboh kuwe. Piye baleni neh, Pak? Baleni neh, Pak. Nek ana wong lanang liwat ganteng. Lambene sing dhuwur ngene. Sing ngisor terus dicokot. Awe. Masuk iki, masuk. Iya. Ngono ya. Kandhani Tak titeni tenan iki. Iya. Iku sing ning gone lambe. Lambe Lan sing nomor 3 ning bokong. piye bokonge? Bokonge angger cilik nyedhit kaya citakan mangkok. Nek mlaku apik. Nek mlaku piye? Mlakune ngene lho. Iya. Pamane iki ya. Kowe sing wedok. Aku wedok. Aku sing lanang. Kowe lanang. Kowe lanange rada rono. Aku rada rene. Nah, iki wong wedok mangan ya. Iya. Saya bathuke nonong mangul banyak. Nek iku ya ora nonong, iku ya botak kok iso. Lah iki gambarno iki nganggo Disawer wedhus matur. iki ana-ana ya mun. Ane Pak Mun duwene wedhus. Alhamdulillah matur Salah. nuwun. Ben Wis kono. lah, wedhus-wedhus lah tak tampa Iki pokoke. Wedok ta lanang mun. Wedok. Ketoke Ora wedok, ngajar Pak. kowe aku mbok kon ngrabeni. Lah kowe gelem apa ora? Pak, lah iki Wis gen kono. iki bathuke ya nonong mangul banyak. Iki mesti seneng lanangan lho ya, jere. Kowe seneng tak takokne. Kowe seneng lanangan? Kowe seneng lanangan? Iya. Wah kok kowe tak tangane kene sik. Kene lho gen di nganu Mas. Ono Mas. Wis tolong sing nganu sing ning guri. Cair, Cair sawer iki. wedhus. Kulite sesuk tak nggone jaket. Iya lho. Ndi? Wis tak cancake kene aman, Pak. Yuk. Ki golek sapa? Golek sapa-sapa? Lho ki golek sapa? Golek sapa-sapa? Wis wedhuse tak taleni tak cancang ben ora ucul. Saiki balik Balik ning gone pitakonku. Wedhus nek seneng lanangan, kok wedhus nek seneng lanangan. Wong wedok nek seneng lanangan. Heeh. Bokonge Nyedit kaya citakan mangkok. Pomo aku sing lanang. Bathuke nonong mangul banyak. Ya ngene iki lho. Iya, mlakune Iki nganggo jilbab ya diundurno ngene. Mlakune terus karo ngene. Dul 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 dul. Terus roh wong lanang lambene sing dhuwur langsung maju. Piye? Ngisor dicokot. Awe. Dadi iku ketaranane. Iya. Wah, iki tak titeni iku. Nah, Jarem nek wong wedok seneng lanangan, ketaranane ana telu. Bathuk, lambe, bokong. Lah saiki gentenan, Pak. Genten apa? Nek wong lanang sing seneng wedokan, ketaranane piye? Lanang seneng wedokan. Iya. Iya mok sitok-tok ketaranane. Ketaranane ning ndi? Irung. Ning irung. Ya. Irunge piye? Angger irunge mbangir, rada mbetet, pucuke nglengo. Iku mesti seneng wedokan. Bangir,
betet pucuke nglengo iku mesti seneng wedokan. Mesti iku. Iya, nglengo iku kan meleng-meleng. Iku kulino dienggo usek-usek pipine wong wedok. Ngono ya. Iya. Wet Iya. mulane Masuk sapa? akal iki. Ndara Bagus Danang piyayine ora bangir ya ora pesek, ganteng ora nglengo. Mulane ditong-tongi, ayo ya emah. Jujune kok wonge ora wedokan. Walah, tenan. Ora digelemi ya, Pak. Ora digelemi cara ning umpama cara ya. cara piye? Cara sing dadi sing Danang, lanang Raden Raden Danang. Danang ki mang kowe ngono piye? Wah iki langsung iku tembor tak lumahno ning kono iku. Terus nggo apa? Tak nggo merkosa wedokan iki mangan. Lah wong bento Ning kabeh kuwi mau apa pagelaran, kanggo Pak. gambaran. Mulane sebab apa ketoprak kok dijuluki pagelaran. Pagelaran. Ya sandiwara. Ya. Ki mung nggambarke kahanane donya. Mulane nek kaya ana adegan ngene iki mau sing positif digawe, sing negatif ditinggalke. Lah ngono. Ning kabeh ki mau ya nek tak pikir-pikir ana kejadian nganti bojo lunga, Ya. nganti bojo minggat. Ya. Iki asline tumus perkara sing nyipta lagu jaman biyen lho, Pak. Kok iso? Kowe ngerti lagu Gara-gara bojo lunga apa ora? Kuwi tumus. Mulane kadang ro omah-omah iki ana sing bojone minggat, ana sing bojone lunga. Ya sing Ya mergo lagu iku. ya karo anyaran iki lho lagi viral. Apa? Ning Karangawen Tambak Rama sing bar dimaini awake dhewe, Ana apa? omah didoser gara-gara apem. Lah mula iku. Kowe eling lagune Gara-gara bojo lunga. Gara-gara bojo lunga sih, Mbak. Gara-gara bojo lunga iki lagune sing ngene kae lho, Pak. Iki ya klebu senengane para sesepuh-sesepuh. Heeh. Gara-gara bojoku lunga. Yo. Lho kok iya? Lho lah piye? Kowe gak iso apa? Kali. Nah nek gak iso tak warai. Ya ya. Gara-gara bojoku lunga, awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca, wayah bengi nandang rasa. Ah iso aku Eling? menawa. Ya aja menawa. Ya, Nek ya, kowe ya. eling jajal, ayo dinggawa nyanyi wong loro. Ya ya. Ayo duel jajalan. Duel iki jotosan, Cuk. Nyanyi wong loro iku lho. Nyanyi wong loro iku ora duel, nanging Apa? duet. Duet iki ra nyanyi wong loro. Lah apa? Duet iki sing ning pinggir-pinggir dalan woi cilik-cilik ireng-irenge lho. Iku jenenge duet. Duet iki apa ra sing didol ning bakul es sak gelas 5.000-an kuwi. Aduh, iku dawet. Ah, dawet tok kuwi. Dawet iki apa ra sing dienggo renang wong wedok-wedok. Walah, iku cawet. Aku pas buanter. Ternyata tak blegongke kok gregeten ae aku. Ya. Ayo duet. Ayo dawet. Kok cawet? Ayo duet. Kebelet cawet. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelong. Asoy. Ngene iki lho seneng Pak aku. Wong lanang sing seneng wedokan iku ngembangir rada mbetet ngowo kowe berarti wedokan kowe. Lho, aku ki seneng kowe ngono lho. Emoh aku lagi metano deres-derese kok. Malah kok kaya wedok ae. Lah nek kowe seneng aku iku ra malah. Lho, maksudnya ki seneng dalam arti mempunyai partner sing cerdas. Ya. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Asoy. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki. Ini ra cukup bon-bonan. Kaget aku. Nyanyi anggere iya. Biatku tipis wis kowe. Lho saking senengku kok. Seneng ya seneng. Gara-gara bojoku lunga. Aku ternoda saiki. Ayo aku. Nanti Lho, nyanyi. lali aku. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Saben bengi nandang rasa. Asik. Bojoku lunga menyang Hongkong. Lho. Ana ngono piye? Lho, lagune iki ngono. Terusane iki ngono. Iya. Bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun. 3 tahun digondol uwong.
Mobil mewah emas gentong. Tekan omah nek turu nyekongkong. Salah. Angger wis no. Ning ya ora ngono sing bener. Lah piye? Bojoku lunga menyang Hong Kong kowe. Aku 3 tahun omahku gedong. Aku Yo. mobil sawah emas gentong. Ladang sawah 3 enggon ngono lho. None. Ya. Iku umpama diganti lirike lah ya iso. Terus piye? Contoh, Heeh. nggondongakno sing duwe gawe. Mbah Mun Sekeluarga. Ya aku tukang Iso, Pak. Mbah Mun. Dina iki ramene ngene. Mbah Mun Mbah Siti sing duwe gawe. Gawene nikahke Putrane. putu putrane. Tak dongake kok ngombe blendingen terus lho ya. Ayo kok malah Lah ngopeni aku wong pas ngombe. sampean dongakno ndekne ngene aku rak panikno. Tak dongake muga ndang meteng bocahe. Amin. Mergo ancen sing omah-omah iki sing ditunggu-tunggu ya momongan. Anak ya. Umpama tak jak nerusno kowe ya iso. Alah kecil lah. Bojoku lunga ning Taiwan. Lho kok hei lho. Kemenenge ra iso kok mbak-mbak. Ya ben ke wancen wedhus kok. Melok nyanyi Ndek. Lah ngapa ki kok bingung? Parian. Dagelan itu kan Iya. biasanya nek nganggo parian kan Purwakanti. Ya, wes. Purwakanti ku Purwakawitan Purwakawitan. kan Titi Bomburi. Oke. Nek ngarepane O, gurine ya O. ngarepane I gurine I Bojoku lunga ning Taiwan. dianteran. Rezeki melimpah ora karuan. Isono lho. Golek sego sak puluhane kok angel ngene lho yo. Nyatane ya pinter. Iya wis salah. Kerja di luar uang tumpuk-tumpukan. Rumah mewah banyak tidak hanya sekawan. Kowe kok ya iso, Pak. Lha kowe mumetno wong. Ayo jenenge dagelan ki ya saged sekele to. Spontanitas harus kita tanamkan. Jujune aku mang bareng godhok-ndok sajen. Bojoku lunga ning Malaysia. Ijekne iki. Ayo ijazah to urung rampung kok. Sah, bojomu iku tre begenggek piye kok lunga marik-marik iku. Iki lagu ya. Aku lali aku. Endi iki, Mang? Bojoku lunga ning Malaysia. Aku sekarang kaya raya. Rumah mewah tanah di mana-mana. Ladang sawah punya banyak tidak apa-apa. Iso ae. Tahu? Bojoku lunga menyang Singapura. Singapura. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Aduh. Wong edan. Moh aku nek teko kono. Lah aku Ana parian kok teko manuk iki. Lah aku golek apa gak enek gak ngentokno entukku ya iku kowe. Aja manuk aliyane ah. Lah tren duwe kuwi ku mosok aku gendruwo. Mosok kok parian kok nganggo manuk iki lho. Wis salah. Bojoku lunga ning Singapura. Tak kok ya Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Manuk kok nganti nganggur. Lah pikir Aku bayang ora ngono wong wedok kaya seneng ae lho. menawa yo tau lunga bojone lah. Iso nerusno. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Turu ijen mingkar-mingkur. Lah nek wayah kudu terus tak ukur. Aduh. Wong edan. Kan piye nek. Mana manuk nganggur kok dikukur yo. Lah ora Kukur nek sedina rong dina ora apa-apa. Lah nek grem seminggu ora bablak kabeh. malah genah iso kaya Cina rupane putih melocot. Wong kok iso. Wong lho iki bagekke tamu. Sing pete guyu iku ana apa? Mbok iku Aku kok bareng seneng ora dikukur umum. setahun licet kaya Cina melocot tak dong guyu. Aku sumpah men ndelok wong-wong iki mrene do mbayangno. Bayang apa? Bayangno nggone bojone nek dikukur ngomong. Wong edan niku.
Mulane Iya. bageke matur nuwun. Matur nuwun. Tamu undangan sing rawuh. Alhamdulillah. Kita ucapkan selamat Cih, menempuh hidup hidup baru. baru. Kagem kedua mempelai. Paring asma sinten? Mbak Maisaroh. Mbak Olia. Tenan apa ora kowe iki? Mbak Olia. Mbak Siapa? Maisaroh iku gak ibum piye? Bu Siti Maisaroh iku gak ibum. Aku malah eling anu Mbah Mundol iki ku rabi karo Mbah Maisaroh. lah sing bener asmane sapa? Mbak Ridwan, kok Mbak Ridwan? Mbak Aulia. Mbak Sam Nasmana. Seto. Jenenge angel ra umum kok. Tak nyedak sinten? Undang-undangane sapa Lia ya? Uma. Ya Mbak Ima. Uma. Mbak Ima. Uma. Lah sing anu Mas kakung Ridwan. Ridwan. Aku Mbak Ima adalah Mas Ridwan. Koncoku sekolah. Lah berarti wis kenal ta kowe? Lho, Ridwan orang kenal iku piye goblok piye? Lho, karo garwane Mbak Ima, Mas Ridwan. Alah Ima ya aku wis apal Ridwan yo alah. Sing endi Pak Kyayine? Alah Wan, Ridwan kan iki nang ndi le Wan? Wan iki gawe kalau wonge. Lho Wan. Ngono jare mau kenal. Aku yo wis roh ning lali rai rupane wajahe. Pamujiku semoga kedua mempelai Ya. menjadi keluarga yang Amin, penuh amin. dengan kebahagiaan. Amin, amin. Sakinah mawadah Warahmah, warahmah. amin. Atut runtut nganti kaki-kaki tumekaning nini-nini. Amin Cih, ya rabbal amin, alamin. alhamdulillah. Wis disawer wedhus. Lah iki Iki mau ana sing nyuwun. nyuwun apa? Wedhuse kon ndeleh tengah kowe karo aku ning pinggir kon arep dipoto. Dilaporno polisi pemerkosaan wedhus. Perkara manuk embuk kukur. Lah Mangkel. Kowe apa ngelingno? Kok mbok pakani jagung lek engko nek mencret lho. Oh iya ora apa-apa. Ora ketang piye awak dhewe membahagiakan bapakku ya pepundenku Mas Nggih. Kun adalah Ibu Siti yang sedang bahagia, Mbak Ima dan Mas Ridwan sukses selalu muga-muga Amin. ndang enggal-enggal ditambahi momongane saya akeh anu Mbah Mun ben ora lunga-lunga gen momong putu terus ngantek ngoyong. Amin amin amin. Mbak Siti. Iki mang sariman ndi? Sariman iku ndek mang anu malah ning guri kono. Dolanan Lah gak melu kowe mang. ora ndekne dolanan bebek mbah apa mang bentuke. Wong rupa kok anggere kaya cok bakal ya ngono iku. Ya aja ngono to, iku ya klebu kancane awak dhewe kok Yo iso. kanca ya kanca ya bentuke ora nggiyadeg blas. Asaku iku aku ngelek sak dunia malah ana tukulan malah remuk. Masa wong ngene mbok arani elek iki? Iki ngene lho Kim tak omong ngene, Sariman gak rene lah wis ora apa-apa. Sing penting awake dhewe engko karo ngenteni Sariman muli. Allahu Akbar. Kaki wedan ta apa? Wedan. Wedan kok rupane ijo. Mulai ijo akeh. Lah tak Bu, Iya, Man. wedake Sariman iki rupane napa, Bu? Ijo. Kaki ki dagelan apa ula? Iya, Man, sumpah ijo tenan iki. Kowe iki mang nganggo wedak apa? Gak nganggo dasaran barang iki. Wes, Gak nganggo dasaran di. dasarane cepuk mon ngawur riasamu. Nggonku. Cepuk putih. Ya, Rupane rada ijo sithik-sithik Ya. iku. Ya Allah iku gak dasaran, Man. lah apa? Kum-kuman untune bojoku. Iso sombongku. Lho, Iya. mosok rupaku ijo. Lah bocah-bocah ngantek gumun. Iya lek kaya ula. Mosok nemen ta ndur raiku ngene. Lah wedakmu apa kok nemen? Wedakku ya kaya ngono wedok-wedok iku. Wedak apa? Tulap-tulip. Ya, Bu. Ana Apa? wedak tulat-tulit. Ono piye wedak kok tulat-tulit ku? Wedak tulat-tulit wedak apa? Sing diwong wedok-wedok lho. Iku gak tulat-tulit, Apa? ilat-ilit. Kok ilat-ilit apa? Latulit. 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 Mosok raiku ijo. Lah nek ora latulit, lah kowe ndek iki ora sida nganggo wedak pon. Ora sida. Lah kenapa? Lah jaremu kowe aku manut kowe kok. Lah iya wong kowe ku wetonem kliwon nganggo wedak pon ya malah rai ora karo-karuan. Mulane iki matur nuwun karo panjenengane Mbah Mantene, Mun. Mbah Mun. Mbah Mun. Karo Mbah Siti. Yaine Mbah Mun ndi? Iku lho. Sek umume wong digawe iku dak songkokan karo nganggo klambi ya Mun. Iso gaulem ra umum iki lho. Mbah Mun setopinan iki ya. Wajahnya mirip aku. Ayo, oh, Mbah mirip aku. Nah, ndang mek tampar iki lho lato-latomu ketemu.
Apik ya. Mbah Siti, kowe bareng muni, wajahku kaya Mbah Mun mlengak nek karo ngene. Aja Masa keceremen. rupaku kaya sapi ceng. Mbak Ima kali Mas Ridwan dino iki seneng-seneng dadi nganten. Siap. Di subyo-subyo kae ana padi-padi, ana kembang mayang. Bang Wayang. Kowe mbiyen nalika dadi nganten karo bojomu ya di subyo-subyo ngene iki, Man. Ning ora ngene iki kok. Lah piye? Wanu wong sak desa ana hansip ana polisi. Gurine dikai mercon. Apa iku? Ora. Lah iki lak diresmane aku sik ditangkep kok. Lho, kok ditangkep iki? Lah aku ngeloni rondo dhisiknane. Terus Lho, kowe iki ngeloni rondo. Terus dicekel. Cekel. Masa kowe ngeloni rondo, Mang? Eh. Aku sumpah mesti rondo niku mesti mripate wuta. Lah kok uta? Lah roh kowe nek dikeloni tek gelem iku lho. Lah, Wong Mas, wedhus iki kowe bengak-bengok kowe bareng metu kok. Man. Ngono terus. Nyelok aku malah darake anu Iku rale. Wedhus padahal. Aku ya padha-padha nggone padi-padi kaya Mbak anu ki mau. Oh, di padi-padi. Mbak Ita iya. Ya nganggo adat Jawa, nganggo blangkon barang ngono. Ngopo nggo blangkon? Lah nganggo apa? Helm. Dadi mantene helman lho. Lho, ngantenan kok nganggo helm le, Ya Man. umume ya nganggo blangkon am. Ya bener nganggo helm. Omahe kan kulino ambruk, dadi dene jagani nek kebrukan omah. Ngenyek terus mbak aku. Mau paru-paku. Wong aku ki ra ngerti lak takon ben ngerti iya. nalika mbiyen kowe dadi nganten ngono lho, Man. Ya nganggo blangkon kaya manten-manten putrane. Ya iku. Ya nganggo keris ngono barang. Ngopo nggo keris nggo sekop. Dadi bar dadi manten nggak ono pasir lho. Lah kowe iki jane dadi nganten apa tukang Ya ya material? ya nganggo keris kaya manten-manten ngono iku kok. Nganggo keris. Iya. Ya teman-teman barang ngono kae. Kuasamu teman apa? Kembang. Teman-teman kembang. Lah apa kok kembang? Ya bataku dadi nyonyor kabeh ngono mantene. Sik kok bataku Lah to, kok Man? ya umum ya kembang kaya jadi mantene wong-wong ngono iku kok Kembang apa, Man? kembang api. Oh, lho. Dadi sewawater mbledos raine ajur. Kosok kembang api le, Man. Ya kembang umum kembang kantil, Oh, kembang kantil. Nek mure-mure raine nglumpuk. Sawang adel lho. Ya. Masa ra iku nglumpuk. Pipi kene karo pipi kene iso balapan karo irung. Lho malah lambene kemajon. Mbah ra iku demen eleke le Mbah ra iku. Ngadan ya. Iya. Mati aku. Ora apa-apa elek lagi tak dadan sing syukuri. bari. Aku bengi kaya iku lho, nggone sinetron iku ah. Roti kongwan iku. Weh. Sing kaya sinetron Mutiara Indosiar iki lho. Kayak sapa? Ya sing lanang sing bari iki lho. Aku ra. Opo? Gayame paling kaya sumpel kabel lho. Wal kabel Sinetron bari. nyetrum kowe iku. Selamat berbahagia. Sapa sing? Dadi Mantene mantene. sapa? Mantene ya? Sapa jenenge? Sapa ya ya. Kae men ndongakno sapa? Takok isih. Mbah Mun. Mbah Mun. Asmane sinten, Mbah? Ima, kali Ima. Ridwan. Kali Mas Ridwan. Ya tak dongake Mbak Ima karo Mas Ridwan, muga-muga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Lho. Kok teko wabarakatuh iki piye? Keluarga Senayan tentrem lho. Sakinah mawaddah warahmah tok, wabarakatune aja elokno. Keluarga sakinah, mawaddah, warahmah tok. Lho, Angel misalnya. angel men teman toke aja elokno, Man. Keluarga Sayang. sakinah mawaddah warahmah. Hub. Oh, lha aja ngamukan kok. Ah, Keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Piye to, Kok Man? salah terus leh. Hope aja elokno. Upe aja elokno. keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah tak kondo aja ngamukan. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ayo hiburan. Seneng. Wis ini lakone permintaan durante. Spesial untuk tamu undangan dan Tamu kedua undangan. mempelai. Ini mau minta lagu nopo? Saiki lagu apa? Terutama yang Mbak punya Nganten, gawe. Mas Nganten mau Ya, request iku. lagu apa? Apa? Kok angel men to, Mbak? Aku biasanya ya ibu kota nek bapakku. Iki mbah anake sapa kok saka wondele ngene iki? Hah? Setahun sekali tilum tentu. Iki lho eleng ora kowe aduh.
Eling tara. Apa? Nganggo nganu nek gak eling nganggo HP. Nganggo lirik. Nganggo HP, apa? nganggo HP. Ibu kota nggih, Pak. Kudune Nggih, anu HP kerowak Nganggo. itu lho. Oh, nek bar nyanyi terus didol. Nganggo Google Map, Google Map, Google Map untung. Pinjam Kowe lirik, kok meh pinjam goleki lirik. nondi? Google Map. Aku nek aku nyilah tetep gak dipercaya wong tahu HP tak silah terus hilang. Kok udah melayu karo ki udah kelah nyambi maling kok. Iya, Dik. Tak silah HP. Mas Ageng, Golekno Mas HP. Sugeng, HP jae. Nek ora ana ibu kota, bapak kota. Golekno ibu kota. Nek ora ana bapak kota. Aku malah gak mudeng kok. Oke, kita ingat-ingat lagu request dari tuan rumah ada Ibu Kota. Gak sing ngene iki lho. Apa wis ora keli? Alah iku lilo kok iso. Salah neh lah ya. Setahun sekali belum Ketemu ra? tentu Oke, Leman. kita bertemu dengan kamu, hatiku rindu bersama. Aku sumpah aku nang ketemu Sariman itu guyu terus kok. Aku ngocanya ora iku dhewe kudu mutah. Bojoku lho tak keloni klenger. Ya, Malah mutah-mutah kok. Ora ngono jane mbok iki mbiyen ngidam apa to, Mang? Aku tak kandhani kok mbok midam apa kok mbokku metu kaya aku. Bapakku nek gawe aku karo mendem. Dadi yo ngene iki. nah aku ya roh wong iki kan dulurku nom, Bu. Heeh. Dulur nom beda bapak seje ibu. Apa iku Jadi jenenge? waktu mbok metengi aku mudeng man. Ngapa? Biyen iku nyidame iku iwak bluntek. Karo rica-rica demang kunting. Mulane rupam kaya paus. Nek cangkem iki aku roh ngidame. Nyidame apa? Iwak kirek ah. Ketang usus wong padakno kewan. Yo, ibu kota. Karuan kita Kota. Pak kirek karuan haram pisan. Wong aku rumah sakit yo menungso kok. Matur suwun Pak nggih, mbon disawer wedhus, Pak. Lah, iki mali sarwa dos. Iko dah. Ya Wingi taman sing disawer wedhus, saiki dagelan disawer wedhus. Sesuk musik disawer kebo. Lah, Panjak disawer sapi. Mulane ndekne wis ora gelem ngejak kebo wong. oke. Yuk, spesial ada Yo. Ibu Kota. RHS Production. Oke coy. WM Audio. Spesial Mbah Kumun. Pokoknya
sudah. So nek Matur suwun, so nek terima kasih. nek ulang tahune anu liyane. Apal neh wis. Mas Sugeng Ji. matur suwun. Ibu kota wis Ibu diaturi. kota. Nggih, margi niki Makasih ya. lakon pamundutan. Lakone Nggih. wis. Matur nuwun mengko dalu diterusake. Oh, ngono. Sing luwih rame. Ayo netepi kewajiban. Nggih, matur suwun.